Ganjet konten. Kan Romo Resa nih mantan ketua sing gede susu-suwe ngono coba yen tak sawang rada mranjang jebul ranggo konde ngono kuwi ajenge kadosipun ngirit menika Romo nggih Gandang Pulau Ganjet konten. Terus sing napa pamundutan Pampur nggih konten. Anjing napa riyen. Gandang Pulau ini mangke dawah lagu hidup ini adalah kesempatan. Wah lah saya wau Romo ingkang dereng minggah pepanggungan sinten Romo. Anjing kula todho. Romo Riyanto. Dos saged. Romo Riyanto lan Romo Resa nih mantan ketua Komisi Kepemudaan. Ning artis Korea ya basa Jawane ya apik. Biar ngajari aku pas frater nih no, kok malah pas seminaris deh. Wong kuwi kancaku angkatan kawit tahun 1996. Nggih pun lawas sanget. Ngajari tembang kok aku duwe cewek ayu sing gedhe susu-suwe. Ngono coba. Seneng nganggo klambi abang kain saka Jepang. Yen tak sawang rada mranjang jebul ranggo konde ngono kuwi iki saiki dadi Romo kok lengit dapi malah dadi Romo paroki lho hebat tenan wis ning kali aku nasibku iki lho nasibe beda aku ya tugas nang seminari berkarya di kebun pisang saben dina ketemu seminaris para frater wis 6 tahun aku nang seminari nah nggih matur Mbak Elisa niki ingkang mirsani kok beragam mboten namung Katolik Kristiani ning wonten sederek Muslim kanca-kanca Islam niki sing ngiringi nggih niki cah nom-nom niki begudal saking Purworejo niki dan bersyukur sekali niki paruh kira entuk wiyaga sing nom-nom tur ya cah sekolahan kabeh kangge mereka tur yo energinya semangatnya cah siji kok cah apa ki yo wong siji iso nyekel double instrumen kajenge kadosipun ngirit menika Romo nggih mengke ya kula beto sedaya mengke ndak maneman nek ngirit anggaran niku pun TUP BGT CKCK top banget pun luar biasa. Saya menawi dipun kidungaken lagu Tombo Ati. Sak menika sairipun saking Mbak Cita, bait pertama ingkang versi Islam. Lajeng mangke kula ngampil nggih lagunipun, kula iseni saire sing lagu Katolik. Nggo pangeling-eling para penonton kangge gesang kita sedaya supados enget dumateng dawuhing Gusti. Monggo. Tombo ati nggih atos ya ati kok manah nggih Mbak Cinta nggih
matur tepuk tangan untuk Mbak Cita. Nah, nyemutaken kita sedaya.